Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pindah, Pak. Nggih. Namine sinten? Diki. Kancane Rika. Nggih kula rencane Rika. Saya tak panggil ke Rika. Nggih. Kak Rika iki lho kancamu. Nggih, Bu. Omahmu ndi le? Omahe kula Karang Malang, Bu. Oh alah, temen ya. Kerjamu apa? Kerjane kula serabutan. Oh gile, Mengarang Malang, Pak. meh apa? Meh dolan, Pak. Oh alah, ya wis ngobrol sik, aku tak petu. Nggih. Ya wis ya ngomong sik, Ibu tak tinggal ning mburi sik. Nggih. Bapakmu wingi panen, Dik. Iya, kuwi ora gelem. Lah awakmu yo ora gelem ngabari aku kok. Iya lali. Ya maaf ya, Dik, malah tak iso rewangi bapakmu wingi. Iya ora apa-apa. Sing kapan metu yo, Dik? Nanti, Om. Meh ning ndi? Terserah manut. Piye iki Pak anake rak duwe kerjaan wani ngapeli anake dhewe. Ya wis ben zaman saiki yo wis biasa. Tak pikir-pikir arep tak jodohke anake lek pijen kae lho, bocahe mapan. Ora aneh-aneh lek timbang kuwi modelane wis kaya ngono. Karepmu Bu, aku mung iso ndongokke tok karepmu. Wis aku lho Dik, aku meh bali meresek-resek dan sik. Kok kesusu ngono, Mas? Era dhewe wis jam sore barang kok wis wayahe meh maghrib. Ya wis. Pak, Bu, kula badhe wangsul. Hati-hati le. Ini, Pak. Hati-hati, Mas. Piye to ning duwe pacar kok modelane kaya ngono. Ya piye, Bu, karena Mas seneng. Wis to Bu. Ya Pak Ewa ngerti kok. Gak setuju aku. Modelane wis kaya ngono kok jahe. Waduh zaman aku nom Bu. Gak setuju aku. Lah piye? Arep mek tak jodohke karo anak elek pijen sing wis mapan. Bu karepmu Pak Redek kandang aku. Pak iki le meh ngajak modal Rika, Pak. Oh, Kak Rika, halo kancamu. wis Pak, meh modal sik disambung. Ya wis hati-hati le. Bu, meh duduk. Hati-hati. Le. Assalamualaikum. Salam. Ini siapa Bu? Iki lho Pak sing tak omongke anak elek pijen. Kerjanya apa le? Ternak sapi kali ternak sitik Pak. Iki lho Pak kerjane mapan.
paling mau coba. Assalamualaikum. Ini semua Pak. Lagi lho lagi jan. Lagi nak aku jenenge ngomong dhewe. Mangga jadi Bu. Iki lho ning sing tak jodohke karo kowe gelem ora? Apa sih Bu? Iki cahaya wis ganteng mapan. Aku sekarang Diki. Lah kuwi bocahe pengangguran. Lebih cewek susah ya. Lah apa? Jangan golek restu aku po. Terus nopi jalanan saka Polinan do. Nek aku rak nikah karo Diki aku bakalan lari Bu. Aja leno kowe dikawen lari kowe dosa lho. Mbak kaya kesempatan meneh Bu. Ya wis tak kai kesempatan 3 wulan ben mapan. Nggih Bu, kesempatan 3 bulan tak gunani sing apik kangge mulai kerjaan dan kula mapan. Mangke 3 bulan kula mriki malih dereng nglamar Rika. Tapi nek kula boten mriki kula ikhlas masih niki kalih Rika dijodohke. Nggih pun Bu kula pamit badhe mulai kerjaan dan kula mapan. Mas semua. Sabar nang paling bocah kae ora sukses. Ibu. Lihat cek kaya ono paling ora sido sukses, paling rabine sidone karo kowe. Ibu, muga mawon. Sabar le, aku yo tahu no. Muga-muga kowe 3 bulan kowe rene maneh. Nggih, Pak. Hati-hati le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kok rene meneh? Kula badhe nglamar Rika, Bu. Duwe apa awakmu? Alhamdulillah kula pun usaha es krim. Alah es krim tok wae kok. Tapi alhamdulillah nih kula sampun gadah gangsal cabang ing Kendal. Ya wis pinarase. Nggih. Pak, nah iki lho ana Diki. Apa? Mose. Cepetan iki lho ana Diki. Mose. Itu to. Diki. Nah cepetan no iki lho ana Diki. Tadi Mas, Alhamdulillah sehat sih. Wira kemarin. Nggih kula aku kerja. Kabare le ndi wae 3 bulan iki. Alhamdulillah saya kula 3 bulan iki nyubi dodolan es krim cilik-cilikan. Alhamdulillah sakniki toko es krim kula pun bercabang. Lah bercabang kuwi akhirnya le. Bercabangnya ono piro wae. Ning ndi wae kuwi. Alhamdulillah enten gangsal toko setunggale enten ing Semarang. Iki lho Bu, anak sing biyen tau dinyek kowe malah sukses. Pak aku mulai biyen aku punya sore. Dan saiki kowe rene apa le? Kula mriki berarti lamaran Pak,
Bu, jadi Bu untuk orang. Aku pas Amerika belum ora. Sampai kapan lagi? Jadi belum Panggilan, Mau ngalang-ngalang Pak. aduh mer. Kayak zaman aku nom ibu. Ah gak setuju aku Pak. Pengennya tak jodohke karo Ayo langsung nyaut. Bro, langsung nyaut, bro. Nek iki menikah